Beras munda, minyak munda, bayaran tok sing tak munda. Hitung-hitung apa maneh? Iku dihitung-hitung ae wong ora ono duwike dihitung ae. Lho iki ngitung blonjoan, Mas, blonjoan iki mang lho. Dina entek pira ngono lho. Lah wong sampean niku wis tak kei blonjo ya cukup. Kok sik bingung sik dihitung hitung ae. Lek cukup iku ora katik diitung, wis ora katik kesuwen ngitung-ngitung lek cukup kok. Wis tak penuhi. Penuhi sak pira penuhi? Duh catetane sampean kok. Tulisane kok cek remes ngene sih ora iso diwaca, Dek. Wis aja bingung maca tulisanku, sing penting kene lho, blonjone kene, cepetan aku iki ya selak blonjo selawan. Blonjo tok ae. 10.000. Apa? 10.000 gak keliru wae iki nulirik. 10.000 iki saiki oleh apa? Ya oleh sembarang Dek iki lek semisal sampean iso ngatur iso belanjano sembarang ya iso 10.000 ketok 10.000 Mas yo ketok gambare wong mrengut ngene iki. Ya Allah, duit 10.000 saiki kok oleh gorengan tok, temangan gorengan nah sampai bengi. Ya berarti sampean niku sekolahe mbiyen ilmu perpawonane kurang dhuwur, Dik. 10.000 lek iso ngatur iso tuku sembarang kalir. Sampean aja gak iso ngatur. Sampean niku saiki ku urip di jaman opo? Kok iki 2025. Kok sik 10.000 sedina? Kok becik sampean niku? Wayah iku lah ya paling minim niku 100.000 ngono lho. Sing abad niku mang lho. Kok 10.000 ngene iki cukup ta? Ya kono iso digawe tuku sembarang, Dek iku, Dek. Mas yo 10.000 iku ya jenenge 10.000 ya dhuwit, kudu godhong. Iso digawe tuku nang warung. Iki sak temen gelem ya tak ingoni. Iki yo sego mbek uyah tok apa mbok iwak iku lho, iwak asin iwak gerih iku lho. Wis mangan ping 3 ambek ngono tok lah iku cukup. Lek iku cukup ngono iku. Nah, itu kucing lek ya pangan iwak asin. Ya orang ngono Dek, ya wis pokoke aturen 10.000 aturen ya apa carane sampean iso blonjo mangan iso enak 10.000 ngono ta. Dadi istri yang cerdas. Ojo mek syukur uang tok ae maniku. Wis ngene wis aja kakean rame iki yo. Iki saiki tak walik sampean tak kek duit 10.000 nyoba sedina ae iki atura. Engko lek sampean berhasil baru kekno aku tak terima dengan ikhlas. Jajalan dia sedina tok. Oh, berarti sampean ngongkon aku blonjo ambek duit 10.000 ku iso tagak ngono ta? Betul. Oh, ngetes aku dia. Iki lho, aku mangi ku ya ndelok-ndelok HP scroll-scroll Dik. Duit 10.000 lek anjene wong iso cerdas, iki ne encer. Iso Dik, iso ngatur Dik. Ya iki tak delokno lho. Kangkung 2.000, tempe 2.000 lho 4.000. Kerupuk 1.000 5.000. Ya, beras 3.000. Masih oleh mek titik, sing penting iso digawe sedina Dik. Terus sampai dan yang lain-lainnya ngulari tahu dan tetek mengek lombok bawang sembarang kalir cukup Dek 10.000 Dek cukup kula delok ndek HP mangane ndelok HP kok scroll sing bermanfaat kok ngene iki lho wis sampean ae sing ora teges ini kurang main 10.000 iso digawe masak sedina Dek aman niku. Waduh sing didelok iku wis salah kaprah. Iya lek iku wis minyak wis ana, gas wis ana sembarang kalir nyepak mek kari tuku sayur ambek lauk itu ya iso lek wis nyepak kabeh ngono iku cukup. Lah lek beras, minyak, gas dan lain-lain entek iku ya ora cukup ya koyo apa. Sampean lek sik bingung ae perkara duit 10.000 ya iki wis atur dhewe 10.000 iki kenek gawe tuku sarapan kayak makan malam aku tak ngandok bakso saiki wis mumet ngrasakno duit 10.000. Ya apa sih rek? Ya 10.000 ya pada duwike. Pada iso digawe blonjoe. Ya jane ora mutakir.